kita segera tansah waspada. Cuacanipun dereng saged menentu. Kalau wau panas, sedelok bar panas langsung gerimis utawi udan deres. BMKG sampun paring informasi kadang pleset. Karena sedaya pinaringan saking Gusti Allah, Tuhan yang Maha Kuasa. Nah, malika kita suwun dumateng ingkang kagungan, mugi-mugi sedaya pinaringan aman, lancar, sedanipun palinga sejahtera. Amin. Allahumma amin. Boten kathah ingkang kula matur, nderek mangang bagya mugi-mugi pinaringan sedaya hajatipun panjenengan sedaya wonten wekdal punika pinaringan kabul dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Mekaten Pak Ki Dalang. Pak Ki Dalang. Saking ngewele jadi Pak Ki Dalang. Lanun sewu Pak Camat. Sesama niku pahalanipun ageng. Nggih. Panjenengan sampun nyambut wonten mriki sampun remen. Ning langkung remen menawi Pak Camat nggih nyanyi. Nah, tepuk tangan. Betul saged nyanyi kok. Oh, pun. Wah, Pak Camat boten iso nyanyi niku aturan panggung panjenengan lak sampun nate pirsa to. Sapa wae munggah panggung yen ora nyanyi ya ninggali. Kuwi. Antemane ning kono wis mesti. Boten sakniki mumpung enten Boten napa-napa. enten anak-anak kula sami standby nenggo dawuh dampingi Pak Camat nggih purun. Napa niki iki? Nderek merdika kersa panjenengan Bapak. Napa menika ingkang nyanyi mawon kula tak ngaten. mirengake. Engko tak tinggali sira ora Mas. Oh, kula ora enak. Mangke Bunda ndak kewengen. Nggih, nganu. Pakai telepon, Pak. Gantos mawon nggih. TF ya, Pak. Gentosan. Nggih. Nika ingkang kawula aturaken warga masyarakat Sendang Rejo. Nggih. Mugi-mugi pinaringan kabul hajatipun. Amin, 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 Allahumma amin. Amin. Mekaten nyuwun pangapunten kawula pungkasi Pak Kidalang nyuwun pangapunten ingkang kathah mboten saged dugi dalu wong kala wau sampun sedinten teng Lerep terus bablas mriki kula nggih mangke nak bar Pak Mas Garing nggih ajeng nyuwun pamit. Paling mboten ngestreni limbukanipun. Nggih. Insyaallah. Nggih. Menawi mboten ngantuk wong sesuk tasih glidik. Enten tombone ngantuk, enten tombone niki ayu-ayu. Monggo Kadang Sumarawati. Matur nuwun. Mekaten ingkang kawula aturaken mbabile anggen kawula matur kirang Mas, kirang angkreng penggilih panjenengan sedaya mawantu-wantu nyugeng gunging samudra pangarsama. Wa wa muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengan. Bapak Camat. Piro iki? Nggih, sembah nuwun. Waduh. Cair. Hamus Kalimosoto. Iki memang sengaja ora tak lebokke iki ngenteni kancane teko apa ora. Ngenteni kancane. Ngenteni kancane. Niki tasih lenggah Bapak Lurah, Bapak Kadus, Bapak RW. Nggih, nah niki dipun selani. Murih saged gayungipun wong niki nggih. Genduk-genduk niki pun ngentosi giliran napa melih niki Tatin nika. Prayogine panjenenganipun Ibu Tatin dipun jumenengaken. Pimpinane ning panggung iki sapa? Ki Gareng Sumarbati. Ora iso. Lah sinten? Sing entuk akeh kowe kok pimpinane aku. Nggih mboten. Kowe sing merintah. Pimpinan itu berhak untuk memerintah anak buah. Tatin kae guru tamu. Sik niki mboten penak niki, tak urus niki Pakde. Apa? Kadang panitia rawuh teng jenengan setunggal mobil. Tiang kathah. Nggih to. Sami nuwun sewu sowan teng jenengan kala wau njaluk ngendika napa? Jenengan ditodong ngoten to. Lah teng kula niku kadang panawung prida sami mawon. Sami mersana. Mersana piye? Nggih, mersana kalih kula niku. Oh, nyanak to? Mboten. Mersana diperes ngasih sak garinge niku dadi ya kula mumpung isih enom. Oh, ngaten nggih. Akeh dono driya. Leres iki. Ngono, kowe yen tuwa dadine mulya kaya aku. Oh, ngoten. Iki ya mung kebacut. Sapa ki sing diaturi? Panjenenganipun Ibu Tatin Lestari Handayani nggih. Monggo